Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tresna setya tansah mbagiaken kawruh pangerten sarta pengalaman lampah, ajaran luhur, ajaran kasampurnan urip saha ilmu hak, ilmu hikmah ing serta ilmu hakikat lan tansah berbagi kawruh pangerten ugi pengalaman lampah panca laku ihsan, panca laku ngaurip mubarok. Munggia kepanggihan kita ing injang menika kita tasih panggah sedaya sekeluarga tansah pinaringan anugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala, inggih menika Tuhan ingkang Maha Kuwaos, Gusti ingkang Maha Berkehendak lan Gusti ingkang Maha Welas sarta Maha Asih. Kita tansah pinaringan kenikmatan sehat wal afiat zahir tuwin batos kita serta boten kirang suatu menapa kemawon kahanan gesang kita sekeluarga, khususipun kanugrahan kenikmatan iman, Islam, ihsan serta takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan mugia sedaya kenikmatan kalawau saged kita tansah anyukuri kelawan jejegaken tekad gesang wonten ing alam donya kanthi napak wonten ing inggilipun rel iman, Islam saha takwa Allah. Saya kita tansah saged ngungelaken bekti syukur kita dumateng Allah kelawan minimal resapaken kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sehingga sedaya nikmat ingkang sampun kanugrahan kalau Allah saged nambahin kelawan nikmat-nikmat ingkang saya langkung agung lintunipun. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing pepanggihan kita injing menika sampun mancik kita bahas edisi 83, inggih menika edisi ingkang badhe bahas tema khusus keranten kita sampun bahas sejatine syahadat, lajeng kita sampun bahas sejatinipun asmanipun, af'alipun, sifatipun, dzatipun Allah, lan kita sampun bahas sedaya lampah-lampah ingkang khususia inggih menika lampah-lampah hakikat. Pramila sak menika kita giliranipun bahas sapa sejatine kita menika, sapa sejatine aku kita menika, lan sapa sejatine ingsun kita menika. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun sakderengipun kita miwiti bahasan ing edisi sakderengipun kita tansah ngresapaken sesarengan inggih menika Fadilatul Fatihah kagem miwiti nyunggek daya hidayatul hidayah saking Allah supados pembahasan kita awal hingga akhir menika jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, sehingga hasil bahasan kita mangke saged netesaken manfaat migunani lan mahanani dumateng tumata gesang kita sakeluarga. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallam
tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya matur nuwun sanget kagem miwiti bahasan kala kelawan ngresapaken sesarengan Fadilatul Fatihah supados Allah tansah mandhapaken kanugrahan ingkang langkung agung dumateng kita sedaya arupi hidayatul hidayah dumateng manah kalbun kita sakeluarga sehingga kita napaki gesang wonten ing alam donya menika kagungan gecolan estu-estune hidayah jati saking Allah sehingga sedaya ingkang kita tapaki sampun sinaringan dening hidayatul hidayah Allah sehingga sepak terjang kita gesang ing alam donya boten nabrak ungger ingkang sampun dipun trepaken Allah inggih negara inggih agama inggih kemasyarakatan sehingga gesang kita tansah tumata trep napak wonten ing dalan ingkang lurus. Para sutresna ingkang minulya ing edisi 83 menika kita badhe bahas sapa sak temene aku inggih menika manungsa ingkang sejati kala wau. Dados hakikatipun aku menika kedah kita padosi. Para sutresna ingkang minulya, sahrene kita inggih sampun bahas hakikatipun syahadat ingkang kala edisi sang ingkang sampun kita lampahi dan kita inggih sampun bahas hakikatipun zat, sifat, af'al hingga asmaipun Allah inggih menika sesembahan ingkang sejati. Pramila kita sakmenika sampun gilirane bahas sapa sak temene aku iki kudu bisa digoleki. Supados napa kita gesang wonten ing alam donya menika langkung ati-ati sak temene kene iki sapa sih terus arep nyapa sih terus engko tujuane arep nang ndi kene iki. Lah pramila para sutresna ingkang minulya kados ungel-ungelipun syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah menika artosipun ora ana pangeran ingkang layak dipun sembah amung kejaba Allah Subhanahu wa taala lan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad menika utusanipun Allah. Lah menawi panjenengan mratelaki kalimat kali kala wau inggih boten terbesit kesan menapa kemawon ananging menawi dionceki hakikatipun kita negesaken bilih boten wonten pangeran kejaba Allah ingkang layak dipun sembah menika. Nah, akhiripun kita metani sapa sih sak temene pangeran. Nah, menika sampun kita lampahi. Bahasan ketauhidatan awal, ketauhidatan pendalaman hingga ketauhidan dunung akhir kala edisi ingkang sampun kelewatan. Lajeng kita nggih sampun bahas syahadaten taen ingkang hakikat menika dos pundi. Lajeng dunung kesimpulan sementarahipun inggih menika wonten sebutan pangeran menika keranten wanci wonten kesebutan hamba. Nah, pangeran menika memiliki sedaya sifat-sifat moho, lajeng hamba menika kedunungan sifat-sifat mustahilipun Gusti. Nah, lajeng keranten Gusti menika maha welas lan maha asih, maha sedayane sifat-sifat wajibipun Gusti inggih badhe dipun titipaken dumateng manungsa ingkang kersa nindakaken gesang inggih menika trep dhateng jalan Siratal Mustaqimipun Gusti. Ananging untuk proses nampi sifat-sifatipun Gusti kala wau dipun bagi kelawan kalih tahapan. Ingkang pertama inggih menika kategoripun titipan sifat saking Allah menika yang rupa sifatan bawaan utawa sifat-sifat bawaan yang netes saking sifat-sifatipun Gusti. Nah, ingkang sisanipun menawi sifat bawaan menika 11, menawi sifat bawaan menika namung 9. Nah, sifat-sifat susulan ingkang 9 kala wau bawaan yang 11 kedat direksa kalawan usaha upaya. Lah upaya menapa? Inggih menika nindakaken sedaya firmanipun Allah ing salebete Quran menika rambu-rambunipun lan ing salebetipun hadisipun Nabi Muhammad. Sabibare kita sampun nindakaken napa ingkang dipun pesaken dumateng Allah dhateng Quran lan hadisipun Rasulipun, pramila kita berhak untuk menerima sifat-sifat susulan ingkang jumlahipun 9. Nah, sabibaripun kita sampun tumus nemahi nerampi
sedaya sifat bawaan lan sifat susulan kala wau pramila kita sampun nemokaken aku kita piyambak. Ing istilah Jawa menika kita sampun nemukan ingsun. Supados menapa kita saged kanggaya kados panjenengan ingsun inggih menika lenggahe kawula ing Gusti utawi Gusti nglenggahi ing kawula. Artinipun boten manunggali Gusti kali kawula menunggal dalam arti zat, ananging sedaya sifat-sifatipun Gusti sampun saged ditumindakaken dening kawulanipun. Pramila wonten sebutan malih selaku penghargaan sebut manunggali kawula ing Gusti atosipun kawula menika saged nindakaken sifat-sifat Gusti kepengerananipun inggih sedaya maha kala wau dipun tindakaken kelawan sifat kemanusiaan kodrat kemanusiaanipun hamba. Nah, untuk ngepokaken hakikat kita kedah saged ugi definisiaken memahami sak temene awake dhewe iku sapa aku iku. Lah, wonten nate kuku mirsani salah setunggal film ingkang dipun bintangi Jackie Chan, judulipun Who Am I? Siapakah aku? Lah, wonten film kala wau diceritakan bahwa Jackie Chan menika saestunipun pasukan khusus yang kehilangan daya ingatannya. Nah, ini hampir sama analoginya sebetulnya. Jadi manusia saat durunge mengenal aku itu seperti orang yang kehilangan ingatannya, masih belum punya kesadarannya. Nah, ketika Jackie Chan ternyata waktu hilang ingatan karena terbang untuk suatu misi kecelakaan sehingga kehilangan ingatannya, lah disitulah akan terekam memorinya itu mulai teringat sehingga sampai dia suatu saat menemukan jati dirinya lagi bahwa Jackie Chan adalah pasukan khusus yang mengemban visi dari kekaisarannya, sehingga akhirnya dia menemukan jati dirinya lagi, dia ingat tujuannya untuk apa. Lah, hampir sama kalau dianalogikan, kalau itu film untuk hiburan lah. Kalau siapakah aku ini wanci misinya manusia untuk menemukan Tuhannya, setelah menemukan Tuhannya, dia wajib juga menemukan diri sendiri. Supaya menapa kita menika hidup itu supaya biasa-biasa saja, mboten memahami ngaku luar biasa, wis biasa wae lah istilahnya rek saiki wis aja luar biasa wae lah kados ngaten lho tujuanipun agar kita menika saged mawas diri sapa sing lek ngaca awake dhewe ku menungso, aja kakean gaya, aja kemingsun, aja ndaki, aja sombong, aja rumangsa kuwasa, aja rumangsa paling dan seterusipun. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita miwiti menika tansah kados biasanipun kita nata niat kita inggih menika kelawan jembaraken manah kita, kalbun basira, kalbun latif lan aklin basira kita jembaraken lan kita alusaken rasa jati kita sehingga kita dalam membahas menika saged nebihi sifat-sifat yang bersumber dari nafsiyah sehingga kita nyalap sedaya kesifat kemingsunan kita namung ajeng-ajeng hidayah saking Allah sehingga pembahasan kita sedaya menika kranten nurul hidayah saking Allah sehingga bahasan kita tetap saged manfaat gunane dumateng gesang kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, menawi bahas siapa aku, who am I, sapa sak temene kita menika kita mboten saged lepas lawan kehidupan kita sehari-hari. Saya makan, kula dahar, kula tindak, kula ngucap, kula bekerja, kula siram, kula dan lain-lain aku. Lah itu sebetulnya penuntun untuk kita menemukan diri kita sendiri. Semua kalimat, semua ucapan, semua ungkapan yang berkaitan dengan aku nanti akan menuntun kita menemukan siapa diri kita itu, siapa aku kita sebenarnya. Nah, wonten ing alam donya menika, aku menika estune sederhana sangat. Menawi dipun tilik wonten basa Indonesia namun terdiri kelawan 3 huruf A, K, dan U. Lajeng menawi dipun bahas
dari sudut bahasa Arab, aku menika sinebut ana. Inggih menika terdiri dari inggih namung kalih huruf, inggih menika namung alif kalian nun. Dipun paringi harokat. Lajeng menawi dipun bahas kawan bahasa Inggris malah aku menika namung satu huruf, inggih menika ai. Lah, dari pembahasan terminologi bahasa kemawon kita saged menyimpulkan sementara bahwa aku itu sebetulnya tergantung dari bagaimana kita memahami dari sudut pandang, kebiasaan, dan latar belakang kita. Sehingga itu akan membentuk kesadaran aku manusia itu sendiri. Kalau ketika kita membahas sudut pandang Indonesia, kita menyebut aku itu adalah aku. Kalau kita sudut bahasa Arab, nyebut aku menika namung kali huruf alif kali nun dipun paringi harokat inggih menika ana. Lah, menawi kita bahas sudut pandang bahasa Inggris nggih kita menyebut aku namung satu huruf I. Lah, namung ngaten kemawon. Itu bukti bahwa kalau kita tidak mengupas aku secara kesadaran yang utuh, kita tidak akan bisa menemukan siapakah aku, sapa iku aku, gene iku ana aku, terus aku iki arep nyapa, fungsine, karepe, tujuane lan sak petunggalanipun. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita berusaha migatosi ngenali sinten sak temene sak sejatipun aku kita menika. Aku menika ya Allah. Aku menika artosipun saya sendiri utawa kula piyambak. Inggih ategesipun tidak lain dan tidak bukan bahwa aku menika inggih menika kita sendiri, saya sendiri dalam rumusan yang umum atau yang luas. Lah, saya sendiri itu artosipun apa? Ya yang apa yang ada di pada diri kita, pakaian saya, pakaian kita, ageman kita. Lajeng nggih badan kita menika nggih terdiri dari komplit nggih sirah, nggih badan, dada, udel lan perut, tangan, sikil, tanganku dan sebagainya, otakku, kupingku, mripatku, pikiranku lan perasaanku dan seterusnya. Menika menawi kita membahasipun dari semua sudut kita kumpulkan untuk kita temukan inti dari semua yang kita bahas itu nanti akan menjurus kepada definisi aku secara hakiki estunipun aku. Nanging setiap tiang tansah berpikir dan berpendapat dan menyadari bilih bukanlah merupakan aku yang sebenarnya ingkang kita sebut kalau wau ya badanku, ya tanganku, ya wetengku, ya dadaku, ya irungku dan seterusnya kalau wau sebetulnya bukan bisa menitiskan langsung siapa aku yang sebenarnya. Ananging ingkang saestunipun aku menika sejatinipun bilih kita mengatakan aku menika, ngucap aku menika, berbuat menika, aku harus berbuat, aku harus makan, aku harus tidur, aku harus dan sebagainya, maka untuk mengejar menemukan siapa aku sebenarnya mulai akan menitik menuju ke arah yang kita cari siapa sebenarnya aku. Sehingga aku menika artosipun pengertianipun saged langkung mendalam, saged langkung spesifik lan saged langkung ndunung. Pramila menika tiap menungso ingkang kagungan petaken terhadap diri sendiri semakin banyak, maka dia akan bisa lebih berpeluang menemukan jati dirinya. Nanging menawi piyambakipun tidak sering berdialog terhadap diri sendiri, maka dia akan lebih lupa terhadap jati dirinya. Lah, lajeng saterusipun kata aku menika menapa inggih badanku, napa inggih kupingku, apa iki sirahku, apa iki atiku, apa iki pikiranku dan sebagainya dan seterusnya. Pramila monggo kita petani, kita kupas hakikatipun. Bilih menawi kita nyebut badanku sakjatosipun hanya merupakan pakaian yang menyelimuti diri kita dari luar, dan secara sudut pandang ilmiah badan menika amung terdiri atas beberapa zat kimia dan mineral seperti kapur, besi, air, toyo
dan seterusnya, serta elemen-elemen kimia yang lainnya. Kita menika mengetahui, mangertosi bilih badan kita menika senantiasa berubah-ubah menika inggih berganti zat kala wau, karena zat menika unsuripun kimia dan zat kimia tansah berubah-ubah. Setiap bertemu zat lain akan mengakibatkan reaksi kimia dan akan berubah bisa habis, rusak, atau berubah akan menjadi elemen yang baru karena reaksi kimia bertemuan dengan zat yang lainnya kalau wow. Nah, estunipun unsur tubuh kita menika semua zat kimia, bahan kimia dados. Pramila kalau kita menyebut aku itu sebagai badanku, tetap menika lepat. Artosipun tidak hakiki, belum sempurna. Pramila semenjak kita lahir, kita berkali-kali menika mempunyai badan ingkang berlainan, berganti-ganti. Setiap tiang berpikir mengetahui bilih aku menika ingkang sebenarnya lan ingkang sejati berada dan bekerja di belakang atau di dalam badan kita. Bahwa menawi kita menengok dateng Jawi melalui mripat kita dan nerima kabar melalui kuping kita, artosipun kita namung menguasai mripat dan kuping, artinipun kelengkapipun badan utami piyambakipun tetap kelengkapanipun aku, sanes aku yang sesungguhnya. Nah, pramila para sutresna ingkang mulya, sak menika kita badhe berusaha memperkenalkan sesuatu zat ingkang tersembunyi ingkang berada pada diri kita piyambak. Dados memperkenalkan kita dumateng kita piyambak menika proses kita menemukan jati diri aku. Inggih menika kita kedah mengikuti perjalananipun. Perjalanan aku kita ini kemana saja dan mau apa saja dan seterusnya menuju bagaimana kita harus bisa menemukan supaya bisa memperoleh jawaban sejatinya aku menika. Monggo kita wiwiti kemawon kalian pitakonan. Sapa aku iki? Apakah otakku? Nah, kita ngawali ngupas saking apa bener aku iki, apa utekku, karena kita mengira semua hal tidak bisa dilaksanakan tanpa diperintah oleh otak. Para sutresna ingkang minulya, para ahli ilmu fa'al itu ilmu menguraikan zat-zat yang berada di dunia ini, utawa pakar semacam pakar ilmu kimia. Banyak zat-zat yang ajaib dan aneh tentang otak kita menika. Yang ada di otak saja banyak zat-zat yang ajaib. Inggih menika bentukipun otak, beratipun otak, abotipun otak, dan lain sebagainya menika. Bilih bagian otak menika ingkang berwarna kelabu, dados ing susunan otak kita menika utek menawi dibedah bathok kepala kita menika wonten susunan ingkang warnanipun abu-abu, klawu. Yang berwarna abu-abu menika berfungsi kagem nentokaken akhlak kita. Nah, kalau yang menentukan tabiat atau akhlak kita ini bagian otak yang berwarna abu-abu. Insya Allah susunanipun otak manusia itu hampir sama seperti binatang, sama bentuk maupun secara harfiahnya sama bentuknya. Tetapi kelebihan karena Allah memberikan manusia itu sebagai makhluk paling mulia, perbedaannya itu untuk fungsinya. Nah, pramila kita saya membahas langkung mendalam. Ing bagian otak kalau wau terbagi susunan ingkang anggadhahi fungsi-fungsi piyambak-piyambak. Otak menika nguasai lan marentahaken sedaya kemawon ingkang badhe kita tumindakaken menika prosesipun komandonipun saking otak. Nah, otak nanti memerintahkan bagian yang mana yang akan dipergerakkan itu adalah sentral prosesornya dari otak. Pramila para sutresna, untuk membahas aku menika sungguh estu menarik menawi kita cermati. Pramila monggo kita kupas tuntas aku menika. Para sutresna lajeng dipun ngendikaken malih bilih otak menika inggih menika saged nyebabaken sedaya sesuatu, segala sesuatu, bahwa pikiran itu adalah hasil pekerjaan dari otak. Dados
wonten ing bahasan aku secara hakiki antara pikiran dan otak itu ada beda. Pikiran adalah bagian daripada otak dan pikiran itu adalah hasil pekerjaan dari otak. Lajeng bilih ingatan-ingatan menika tidak lain dan tidak bukan inggih ateges merupakan bekas tekanan atau imprensipipun wonten suatu bagian ing salebete otak. Dados pendek kataipun bilih otak menika rusak utawi lenyap, pramila aku pun turut rusak dan lenyap. Tetapi otak tidak bisa disebutkan sama dengan aku yang sejati. Bahwa artosipun aku menika hanyalah pekerjaan atau fungsi dari otak semata. Dados menawi otak menika rusak, maka aku pun turut rusak dan lenyap pula. Artosipun penjenengan bersani kalau orang yang otaknya rusak atau error itu, nah akunya seolah-olah sudah lenyap. Artinya pun tatanipun boten wonten. Para sutresna ingkang minulya, pramila menawi muncul pertanyaanipun ngaten, bagian pundi otak ingkang saged mempunyai fungsi yang dominan. Pramila kita kedah mangetosi bagian-bagian tubuh kita menika sampun sering kali berganti-ganti. Betapapun kecilnya sel-sel yang ada dalam bagian tubuh kita menika yang masih asli dan utuh menika insyaallah saya suwe inggih saya hilang atau berganti pasti menika karena sel-sel itu akan mengalami rusak seperti halnya sifat haknya manusia itu pasti suatu saat rusak. Pramila ing paneges panutup laku ponco laku kunci ngurip barok menika dipun tegaskan wonten unanipun ma indakum yang fadu wa ma indallahil baqin. Apa-apa mungguhe menungso lan ciptaane Gusti Allah kabeh iku bakal lenyap lan apa-apa mung mungguhe Allah iku tok sing kekal. Lah menika sampun tegas jelas. Pramila ing paneges panukup unan-unanipun mendamel kala wau. Dados tidak ada daya kekuatan amung mungguhe Allah piyambak la haula wala quwata illa billah ma indakum yang fadu wa ma indallahil baqin. Atas mekaten. Para sutresna ingkang minulya monggo kita tetakaken sakjatosipun aku inggih menika mempergunakan dan memerintah otak menika. Dados aku itu setuhunya yang memerintahkan otak. Tetapi badan dan tubuh kita seluruhnya itu diperintah oleh otak. Lah, kan bingungi kadosipun nggih. Apakah bingungi sangat mboten monggo panjenengan ikuti pembahasan aku ngantos akhir mangke panjenengan akan menjadi jati diri yang mendekati sempurna secara manusiawi ya. Dados kita tidak mudah bingung mangke kalau sudah memahami siapa jati diri aku kita ini. Pramila para sutresna ingkang minulya otak piyambak menika sebagai namung alatipun aku, salah satu perlengkapanipun aku. Dan tidak dapat berpikir utawi mengetahui sesuatu jika tidak ada sesuatu daya yang muncul daripada aku itu sendiri. Pramila para sutresna ingkang minulya, pikiran dan pengetahuan menika namung produk daripada aku yang diwadahi dalam buah pikiran atau otaknya menungso. Dados otak menika dari seekor kera orang hutan kalian menungso menika padha plek, bentuknya besarnya sama, beratnya pun juga sama. Ananging fungsinipun ingkang saged berbeda lah menika anangipun. Kenapa bentuk wujud sama, beratnya sama, besarnya pun sama otak manusia, otak kera dan otak orang hutan menika. Nanging hakikatnya fungsinya berbeda. Lah kok bisa ya? Bentuk sama, warnanya sama, besarnya sama, beratnya sama, tapi hakikat fungsinya berbeda. Lah inilah jati diri kita untuk menemukan akunya kita manusia ini. Nah perbedaan menika tergantung kepada apa atau siapa ingkang bekerja di belakangipun. Kalau mau inggih menika tergantung akunya. Nah para sutresna boten wonten seseorang ahli pikir.
sarjana ilmu pengetahuan ingkang saged puas dan berpendapat bahwa otak menika bagian alat perlengkapan tubuh manusia ingkang tugasipun berpikir, mengingat, dan berkemahuan. Nanging aku itu bukan otak, dipun tegesaken aku itu bukan otak. Akan tetapi otak adalah kepunyaan atau alatipun daripada aku. Dan akulah yang mempergunakan otak itu sebagai alat sesuai dengan kehendak aku. Dados piranti otak menika pirantinipun aku yang dipergunakan sebagai alat atas kehendak aku. Nah, perjalanan kita menemukan aku ini sama seperti kita perjalanan menemukan Tuhan atau sejatinya Tuhan itu bagaimana. Nah, insya Allah analoginya hampir sama. Pramila para sutresna dados perjalanan mengupas aku menika inggih menika perjalanan tauhid ingkang estu tingkatanipun sampun tingkatan yang sudah saya tinggi nginggil. Pramila para sutresna, aku menika hanya sekedar berpakaian badan manusia yang hidup ing saklebete badanipun aku. Lan perjalanan aku menika mangke kekal abadi. Hidup terus, bertumbuh terus sepanjang masa dan tidak mengenal sifat kematian. Aku adalah apa yang secara umum disebut jiwa. Nah, untuk pembahasan sementara kalau wau, akhir kesimpulan dari rentetan uraian kalau wau, aku untuk sementara inggih menika disebut secara umum adalah jiwa. Artosipun sebagian orang kalau membahas tentang aku akhirnya mentok kepada jiwa. Kalau kita tidak dilengkapi dengan pemahaman secara agama. Nah, pemahaman dari agama itulah nanti yang akan kita menemukan aku yang sejatinya secara hakiki. Para sutresna, kangge perkenalan kita bahas aku, buku cekapi semanten untuk sementara kita menemukan kesimpulan sementara bahwa aku menika sementara kita sebut sebagai jiwa. Dan aku ini tidak akan bisa mati, tapi dia akan kekal kembali meskipun jasad kita mati dan lenyap, maka aku itu langsung akan menjalani hidup berikutnya di alam yang berikutnya. Dan aku itu untuk sementara dari bahasan pengenalan kalau disebut jiwa. Para sutresna ingkang mulia, pramila monggo kita nawa itu untuk berbagi ilmu, saring belajar sesarengan untuk meningkatkan kualitas gesang kita ing alam dunia supados boten dados tiang umum, tiang agak khusus, artinya punya pemahaman yang lebih khusus, lebih spesifik dan lebih bermanfaat. Pramila monggo kita niati belajar ilmu menika kangge menapa? Kangge numpuk memupuk amal jariah berupa ilmu yang bermanfaat lan semoga bahasan kita dados ilmu ingkang manfaat, jariah ilmu ingkang manfaat. Kirang lan langkungipun nyunggungi pangaksami matur nuwun wigatosipun kita badhe sambung malih dhateng edisi aku ing edisi berikutipun 082 sekawan ingkang salajengipun. Matur nuwun billahi taufik wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.